Maka menjadi istimewa sekali pada sore hari ini acara walimah ini dipun rawuhi dateng panjenenganipun Simbah Romo Kyai Haji Abdul Ghafur, berkahi dateng pengantin kekalih, berkahi dateng keluarga, ugi sedaya dateng para rawuh sedaya. Lah wonten niki kula aturaken panjenengan kersa maringi faedah kesaenan dateng pengantin kekalih ugi dumateng sedaya para rawuh sak cekapipun. Wekdal kula semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah alladhi sanan nikah wa harram asifah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'du ingkang minulya para alim ulama bapak-bapak kiai sedaya mawon ingkang sanget kawula mulyakaken hadirin sedaya kaum muslimin lan muslimat ingkang minulya alhamdulillah. Monggo salam-salam puji syukur dhumateng ngersane Allah Subhanahu wa taala. Shalawat lan salam muga-muga tetep dhumateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin sedaya kang mulya, sepundhen sing kathah kula niki panjine wong tuane Gresik Lamongan Tuban karek kula sing dereng mati. Digawe tuwa-tuwa lan sewu 72 kula niki. Dadi nggih pun sepuh. Nggih, sepun tenan sing kathah. Nggih, kula bagian misoi. Liwat radio, liwat televisi, liwat ngaji kaya ngeten iki. Memale kate ingkang gadah saka ibu kancane boro kula mergawe. Kula sing misani mriki sing wadahi napa. Ngene kula fungsi mergawe pun pirang-pirang puluh tahun kula mriki. Hadirin sedaya kang mulya, acarane acara walimah kemantenan. Kula ngaturaken saged crita dhateng jenengan sedaya. Ati-ati buya, soalnya napa sampeyan iki mendunya ujian lho. Lulus swarga gak lulus neraka nomor 3 ora ono. Lah lulus gak iki jarene Al-Qur'ane rata-rata gara-gara jejodohan. Wa azwajuhum fi zilalin satu turuti. Tapi nek dolek nuk bojo anake utawa dolek bojo kanggo dheweke. Ni hati-hati temenan aja didelok ayune, aja didelok gantenge. Aja didelok sugih duwike, aja didelok apike omahe. Tapi delok tong-tong kromone. Ayu kaya Dewi Sinta, ganteng kaya Gatot Kaca. Tapi ini tata kramane Allah aja diterusno pompong durung mlebu neraka. Hati-hati temenan lho, kejujuran jalan Al-Qur'ane rata-rata dadi sarana sama mlebu swarga utawa mlebu neraka. Lah kok tetep gampangane sarana. Blai mangko nek ngono rata-rata kita ini sebujune gak arep dan rokok panggonane. Tapi aja kuwatir. Kita kabeh niki Pak Buya mlebu swarga aja ndel-ndelno apike kelakuane lho. Aja ndel-ndelake ganjarane. Rata-rata kita slamet gak mlebu neraka. Kita iso mlebu swarga rata-rata gara-gara ana pengaturane Gusti Allah. Masya Allah, ape akeh kaya apa dosa kita nek disepuro Gusti Allah, no problem, ndak ada masalah. Tapi ayo jaga-jaga pengaturan yang Gusti Allah supaya kita benar-benar selamat
menungso ke makhluk Gusti Allah yang nantang perkara ndel-ndelno wanita datang siap dadi calonnya penduduk swarga. Lah swarga itu gak gelem dileboni wong gowo dosa-dosa. Iso tak bisa manusia mati gak jibrat dosa, gak mungkin, gak mungkin. Padahal jibrat dosa gak karu-karu, iya podo ae nek kula. Lajeng kaya napa Pak Ngapun ya kepeksa. Sampeyan ape mulih rek omah sing sampeyan tanda tangani swarga sampeyan dumbah dhisik nang neraka. Kepuke tutuke diobong sampe dosane resik. Nek dosane resik baru sampeyan dilebokno swarga. Ngono dadine. Dadi sampeyan kula elingno Gusti Allah nggih swarga mboten kangge nyiksa manungsa mboten Bu. Aja nyalahno Gusti Allah, nyono enek Gusti Allah, Gusti Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Gak mungkin Gusti Allah ngerancang sama nyiksa nok neraka. Lah Gusti Allah nggih neraka kangge napa Pak Kapur? Kangge sarana nglebokno kita kabeh teng swarga. Lah kok ngono? Mergo swarga gak gelem dileboni wong dosa-dosa lan kita kabeh nikmati jibrah dosa. Dadi kepeksa kuwi sampe diumbah dhisik nang neraka nek ape mulih ing swarga. Kepuwi tutuwi diobong sampe dosane resik. Nek dosane resik baru dilebokno swarga. Ngono dadi sejatine perkara. Suwe sedheweke ngobong sampe nang neraka gumantungake saiki dosa-dosa sing kita gawe nang donya. Apapun carane kaya apa cek gak usah diumbah nang neraka. Carane gampang. Tapi ini gak tak kandani ya lalu kayaknya Bapak Kapur, kayaknya sakitnya dosa-dosa sama di sepura Gusti Allah sedaya. Ini dosa di sepura ya no problem, ya gak mungkin diubah no rokok. Sopo bisa nyepura dosa ini gak Gusti Allah. Lah caranya kayaknya Bapak Kapur, ngerti ya dosa itu jari no Al-Quran ini macam loro lho. Enten hablu minallah, enten hablu minannas. Dosa antara sampean kalian Gusti Allah, dosa antara sampean kalian sampean. Ini dosa antara sampean kalian Gusti Allah mewai bonus sampean, persen sampean ulan kosong. Ceritanya itu dawu-dawu yang kerojo. Ayo, sopone wong nalikane ulan Ramadan, gelem lakoni poso, sakira kaya dosa ini di sepura sedaya. Karena apa bu, sepura-sepura di rumah. Tapi dosa yang disepura hanya antara sampean kali Gusti Allah tok. Lho kek apa? Dosa antara sampean kali sampean ojo ngipi sama disepura telah ngelakoni poso. Ngono dadi ini. Katik mali kalau enten dasar-dasar Gusti Allah belum nyepura dosa sampean kabeh. Lho nalikane sampean kabeh kek apa? Wis gelem sepura-sepura nang kali tonggo kiwa tengene nalikane ulang sawan. Ulang sawan bonus lho, sapa sing gelem nyadongno tangane ring tonggone sing duwe salah karo dheweke terus ngomong sepurane Kang ya padha padha lek dosa sang kali tonggone. Kok ulang sawan bonus ulang persen sapa sing gelem njaluk sepura ring tanggane sakirake dosane disepura sedoyo. Kayak napa Bu? Penjalu sepuro burung mata eh, sih dijalu sepuro sih gak duit dosa, sih di dosa mbak dewe, sih di salah mbak dewe saking ngapain aku marani ini pada geblok ini, lah ngoten, sih dijalu sepuro buyo, sih duit salah karo sampean, sih ekere-ekere karo sama di betah-betah mau dibuat-buat di parani remomai, terus dijalu sepuro kalau nggak ada dasar itu. Mboten nenten ganjaran gede ngumpuli ganjaran lho wong sing gelem marani ning tanggane sing duwe salah karo dheweke terus dicadong tangane sepurane Kang yo iya padha-padha lah dosa sampean tek dosane koreon tek lak penak tak mosok nek mung gak iso bab niku kula mastani ulang sawan iku wajib kita ngadakno napa keluputan jari wong Jawa. Lah keluputan sing ana sak donya ni menok Indonesia tok, Malaysia gak ana. Inggris gak ana. Apa meneh kan rak blas gak ana marani tonggo. Lho gak napa? Kula kerjane keliling donya nglencer mumet-mumet sak kepulo. Temenan bejo yo dadi wong Indonesia.
Dadi wong Indonesia ini berarti calone penduduk swarga. Pakoko dasare kan ya pengen diko oleh-olehne nok Madinah. Ya daru Islam fi akhir zaman min ardi syarqi. Kocoro gampang ngeten. Islam paling akeh bisa akhir zaman nok wetan kono. Penduduk swarga paling akeh bisa nok wetan kono. Wetan pundi kaya nek pengen diko nok Madinah. Kita nek sembah matur kulon. Jogondo-kono wetan yo Indonesia iki. Kamu tak kandang. Kalau gelek debatan ayo wani tambah aku ayo hak di dasar pirang-pirang. Lha buktine apa Pak Koko? Buktine Islam paling kata sak dunia ini teng Indonesia. Berarti sing ngebegi suatu ini wong Indonesia. Nah kalau kaya apa tak Pak mendem tuak rinemu gak kena dikandani. Seneng ana main judi gak kena dieling mong seneng ana sapa germo. Asal makine Islam mong sik ana harapan mlebu suatu. Nah kalau gak ada dasar, omong kok oleh pengampuran yang Gusti ya. Tapi jadi Jakarta kemarin nanti pedoman. No, lah Islam paling atas sa Indonesia no Pulau Jawa. Tapi saya nggak pergi suatu banyak mau Jawa. Bukti no gak percaya nih kan cocok lah sama jiwir di Pulau Bintan akhirnya. Pak Hofun bujukan. Kita ini bu, saya nggak pergi suatu banyak mau Jawa. Jawa itu Islam paling kata sak dunia. Islam paling kata sak Jawa dan Jawa Timur. Bila sih ngebagi suatu Jawa Timur. Jawa sama ini. Lihat, anggis sama. Masa pada Allah, kayak nampak provinsi penduduk paling agak no Jawa Timur. Mayoritas Islam. Tapi sih ngebagi suatu Jawa Timur. Kata itu sama. Tapi sih kali ini kikulah sih bejo. Ayo, singkatan ngebagi suarga bini wong kabupaten Lamongan. Lah kok ngono Pak, lah Lamongan nomor loro sak Indonesia penduduk 99,5% Islam. Bejo kula wong Lamongan. Kok Islam paling kata sak Indonesia wong kabupaten Lamongan. Nek nopo? Lamongan sing paling kata penduduk suara kecamatan Paciran. Cek bejo. Kecamatan Paciran itu Pak penduduknya paling 100% Islam. Gak ada sih gak Islam. Saatnya mau ekeran-ekeran antara NU dan Muhammadiyah. Ekeran-ekeran biasa, tak ada keluar imam, banter-banteran, balapan. Maka kenapa kurang ini orang tuanya NU yang orang tuanya Muhammadiyah tempat sini. Karu-karunya biasanya rembukan kali itu. Lalu balapan, agak-agak santri. Yang itu, jadi bejo kalau kecamatan Paciran. Kenapa tempat ngobrol kok agak-agak penduduk suara kecamatan Paciran? Soale tinggalane Wali Songo. Wali Songo gawe pondok jumlahe Songo. Lho, sing sukses iso ngislamno Nusantara saking Hindu lan Buddha tanpa geger Gendrayana. Mergo Wali Songo Mekah lan Mekah karo Pak Yai. Gelem mlebu Islam kok kalah perang. Gak kalah perang gak gelem mlebu Islam wae Mekah, kan nabi diusir. Tapi nak Jawa gak ada ceritanya ya. Asal Hindu Buddha jadi Islam tanpa geger Gendrayana. Lho, niki kasarane. Nah ini sebabnya Wali Songo. Wali Songo di pondok jumlah Songo sing walaupun tak pusatnya di Demak Bekasi pun buatan enten. Kalau termasuk tim pencari kerajaan Demak, buatan ngomong orang tak ini. Nok dia gak ngomong. Juru kunci ini, kalau takut ini podo gak roh ini. Kalau ini wakil juru kunci Wali Songo yang kulon ini. Buat nemok no kerajaan Demak. Ayo sama sekolah kerajaan Demak no di bawah. Satu-satunya ingkang tasih asli dari dibina kampung pondok pondok Sunan Raja. Eh pondok Sunan Raja niku gampangane pondok paling tua sa Indonesia pun 600 tahun dibangun Sunan Raja tahun 1400 wika. Saat ini pun tahun biru. Pondok Sunan Raja dibuang gara-gara apa? Pertentangan kali pondok niki. Pertanyaannya apa? Satu-satunya pondok yang melok Golkar. Pondok Sunan Raja, ya gak ada kangen dulu. Kalau di kabir-kabir mau tadi kangen dulu, diujuk rasa bengkali, dikutuk pecah kabir. Lah kayak nopo wanjini ngoten itu, kalau ini gak melok Golkar, gak duwe-duwe. Tadi kalau melok Golkar, bujuk Ima Arto, Jokondo-Kondo. Cangkem dulu, cangkem Golkar, anti ku anti B3. Munafik iyo, munafik ala-ala gitu. Gara-gara kalau tergolkan, sama ngapain cangkem bulu.
biyen ana golongan njaluk apa dikek sedulur. Kula niki doktore dokter pertanian, boten dokter kiai lho niki lulusan Amerika. Lho, gara-gara kula lho melok golongan sak mangape cangkem kula. Ping 52 Gusti Allah ngendika afala takilun guna utek maca klongak klongak Al-Qur'an lho. Gara-gara guna utek lho kula melok golongan. Kalau njaluk nopo, duit boten Tommy nih soalnya kau nih nek nangis nih kata kido gak menang-menang soalnya. Tommy nih sampai non, ayo kono nusuk sama sopo yang kerja pelak dulu, cek sama tuh. Kalau njaluk gunung luru, nah sama tiru nih. Njaluk gunung luru, gara-gara gunung luru, kulo sakit bantu pondok setahun sakulan paling saiki 3 miliar. Gara-gara gunung luru, sampean tarian. Kulo saking ngapane pondok tarian, gak kulo gak tau tarian. Gunung Loro, siji Gunung Pospat. Ten Bojonegoro enten Gunung Pospat. Pospat itu pupuk kangge bunga buah. Tak jaluk tok tanpa bayar sak jatene kangge parto ditandatangani disukakaken kulo. Kulo keruk 100 taun dereng telas. Sampai putu kulo. Petro gak iso kerja nek boten kulo kirimi pupuk pospat. Nomor loro Dolomit. 200 hektar jaluk tok ning Pak Arto tanpa bayar tanah gigi. Padha kali polo ijo bodho, mboten wae polo ijo, wae petani, wae rakyat. Kula mboten wae kula. 200 hektar wae Dolomit. Kula keruk 200 taun dereng telas. Ayo ke Kalimantan gak iso urip tanpa Dolomit. Jaluk tok tanpa bayar. Kula sing kok penting bola-bali TV saya kan apa melok kula katakan dan iso ngerti. Oh, dadi ning ngono. Jadi kulo gara-gara melok Golkar njaluk tok ring Pak Harto Gunung Pospat Gunung Dolomit kangge opo? Kangge bandane pondok supaya pondok e wani iso iso urip maneh. Pondok e urip mergo dhuwit, dhuwit nek kangge bebuya. Pun telas kan. Kulo sugih dhuwit mengkerik lho. Ayo pondok ayo ngumpul-ngumpul sakniki lho 12.000 sing daftar anyar 4.000. 5.000 nang dadi 16.000 lebih. Sakane omah tak tuku kabeh minggah to tak tuku kabeh njaluk piro sak mangan kok tak bayari dhewe pake ya mentok-mentok niku ceritane kok iki lho kabeh-kabeh yo gara-gara wali songo sing pun pilar sing duwe karepan no alam kubure salah sito pondok pojek urip maneh pondok Sunan Derajat asli sing kula panggoni omah Sunan Derajat lho kabeh-kabeh sakniki pun penak pun ayem kula karep bakal dungo mawon gak melok-melok pokok pantai gak melok-melok gak ngurus kula mboten melok pantai tapi terang-terangan kula melok NU kok kula penasihat NU sana goro ni dulu tapi partai gak melok buat kok kula kak BD BD kak bisa ngerti gak ngurus aku tak ngurus dungan mau niki lo ceritane kasarane kembangannya di rau nombangannya pondok Sunan Derajat. Hadirin sedaya kami nulio, nggih sakniki kula tak cerita saiki malih napa Pak Bu temenan yo. Kula ning ndelok untu tak tutupi cangkeme gak tuku. Ngono ngono. Lah kok ngono Pak Bu, kula dokter dokter. Hawa metu niki zat asam arang racun. Hawa mlebu niku vitamin. Mlebu niki vitamin Bu. Saman butuh hawa luwih nemen timbang butuh panganan. Sama gak mangan telung dino gak mati sampai tapi nih zat asam vitamin ini mlebu niku sakit ngersi kotoran-kotoran penyakit-penyakit selon juru niki niki nih metu arane zat asam arang racun nih sawan tutupi ditarik mlebu mana gelis bongko sampai tau ayo tau ini cara angkat apalah takil guna mutek mau joblok lho mau ditutok no racun disedot nang kok ditutupi kok goblok tenan. Ta pondok santri kula larang. Pondok santri satu-satunya pondok sing gak kreng mergo corona sitok mboten mboten seloro. Bocah 12.000 waras sedoyo. 2 taun mboten preng. Nek iki preng kula piye ya tepan ku mlebu maneh biasa. Lan mboten seloro. Tapi kula larang nganggo ngeten. Sing gak percaya kepalane guru Pak Yanto jenenge. Gak perlu ditutupi terus mati Pak Yanto. Kau cek kepalane guru mati. Pak Yanto mergo ditutupi terus sama cek malam saja rumah sakit kan dan nggak percaya pun kalau betul gawe-gawe tapi akal guna no iyo dadaan bener Pak Yanto bu
nek sama di kamar kemanten ya. Ojo pisan-pisan rapet, gak ono hawa mlebu. Mari beres mati kemantene. Kudu ana hawa mlebu. Pirangan hawa nek kuliah bolongan utawa dikae nopo AC nopo ojo pisan-pisan sampeyan gawe kamar kemanten kamar sampe buntu rapet. Gak hawa gak sopo. Soale nopo? Hawa sing metu ke irung sampeyan sing metu jenenge racun, racun, racun. Cara arape zat asam arang, zat asam arang. Ini kayak kamarnya dia bolong jengake. Tak ngotot mau masuk ke esok. Pak Gopo lah ini kena corona ini terkoyo opo sama wong tuane NU lo kudu iso ngandani tak kandani ini. Gusti Allah ngedono alat kangge nopo. Gusti Allah ngedono sijine ayat sing kanggone keselamatan sampean sedoyo. Nopo ayat kursi. Ayat kursi medun yang alam dunia buatan kaya hukum agung buatan bu hukum apa sih medun kaya ayat kursi. Ayat kursi medun yang alam dunia kaya sama cek selamat nek sama rojok esok buktek no sama rojok esok sampai sore sama gak kira kecelakaan gak kira kebelahan gak kira kena macam-macam sama rojok sore sampai esok selamat sama mulai esok sampai sore gak kira kebelahan gak kira kecelakaan. Kau sepeda motor tiba, gak mau jual. Nek jual sore sore selamat terus. Tapi ditanya pak, kape likul limri imanawa. Sama dungo aku ditotong, aku dunia te ditotong. Enten sing krono Allah, enten krono ganjaran, enten krono swarga, enten sing krono dunyo. Krono dunyo nak Al Quran itu dicek noy. Rabbana atina fid dunya hasanah. Yuri itu harsat dunia nuk timinam nek dungo kanggo dunia akan diberikan di dunia terang-terangan mau cahaya kursi kan ditolak bukti bukti no kabur ini sama mau cahaya esok bu gak kira mati sampai sore sama ini mau sore gak kira mati sampai esok sama ini sama mau cahaya esok gak mati-mati sampai bukti no lah iya ya lah dikandang ini orang tua mati ruang pak bukan ya wajah mati lagi gak mau cahaya mulai katedral lah kok mati kan? Waduh keblok lali gak macam ayat kursi medun ring bumi kangge tolak lai boten kangge hukum agung boten tapi diwaca ana corona gak ngurus corona mocae kursi mau esok sore nek gak ana perkara pisan esok pisan sore nek ana perkara ping telu esok ping telu sore nek perkara nek gedhe ping pitu esok ping pitu sore tapi nek sampeyan perkara gedhe nek santek kuwi karena setanan gak karuan wis kaya-kaya bingung gak karuan sampean obati dhewe dongani dhewe gak usah didukukno nenteni dhuwit lah dongane pak ayat kursi ping jumlahe hurufe ayat kursi delok nek kitabe kula maca pira jumlahe tau maca gak tau 170 ayat kursi hurufe nek diwaca nek ditotal 170 nek sampean kena santet jero-jero kena gering gak kena diobati sampean dungane nganggo ayat kursi ping 170. Tapi terang-terang niate kangge tolak penyakit, nambani penyakit, tolak dari sakit urute. Pinter Bu, 170. Menopo kok bingung? Lho, wis gampang ta menopo kok. Pokoke diteni kabeh 170 niku ono khasiat luar biasa kanggo ngusir napa corona, ngusir penyakit ngusir apa kanggo wong sing kena penyakit. Pak Penak lho Pak Gopo ini kangge sak desa kena corona gak karu-karuan penyakit tikus ngebeki sawah lah carane kaya apa ngusir tikus itu carane gampang gak usah kare nek mau obat darah repotan ayo bukan gak percaya sama suwek jangan bolo ayo nek ono tikus pirang-pirang mangan pari sing goblok ya sampean nek gak gelem ndonga Gusti Allah nantang sampean lho. Udah uni astajib lah menungso jalu oleh kamu tak gaya tak ke Quran nah tolak tikus paling mati ayat kursi lak benar kan ayat kursi ini pun kena sak sawah ini ku carane singkul teliti dan kitab-kitab singkul wajo sama wajo ping kamin fiatin koli lah lapat fiatan kasiroh Quran jumlah saidik soalan jumlah juta hampir ayo telungatus telulas 313
Mek setengah jam bu, gak sampai suwe, mosok tang rakang pitung jam getar. Mek setengah jam. Ayo, sapa sing kena santet? Sapa sing kena corona terang-terangan gak karuan? Sapa tikus sing beksak sawah? Sama tolak nganggo ayat kursi ping 300 tenan. Niate tolak tikus, tolak corona, ngono kok gak iso. Nah, terus coba pirang-pirang sak Indonesia niku. Nah, pirang bu? 313. 313 itu jari nukik Qur'an ini jumlah saiki iso ngalaman jumlah jutaan. Karena nanti perang Badar tentarane 313 iso ngalaman wong kafir sakarep-arep. Bolone kan nek 313 iki contone. Ayo Nabi Daud iso ngalaman raja terkuat di dunia, Prabu Dasamuka tentarane 313. Bu krungu nek keadaan gawat-gawat maca pengen 313. Apa meneh kan iso jamaah? Cos lengi. Nek ana aja kurang wong 40, Imam Syafi'i sing ngendika. Nek iso aja kurang wong 40, kumpul maca ayat kursi kabeh ben wong siji ping 313. Ilang-ilang corona sak desa lunga kabeh. Bila perlu lho. Lamongane gak ana wedi, mek lamongan corona kok diaku kursi. Ono bae, ngono geger. Kudus ya kudus ono ono bae kudus gak lem cah kursi bisa kudus iki. Pocara gak corona kok apa. Wis corona gak kira rejo. Corona itu nek Amerika, nek negara India, nek negara Cina. Wis yo geger gak termasuk corona. Utak tutupi cangkeme perkara apa. Ono apa. Gara gak sambegan, gak sambegan. Kula niki kula iki dokter, dokter lulusan Amerika, kula nang sama dokter. Nggih, dokter nggih dokter nggih tumpuk-tumpuk. Ditane nggih ayat kursi diwaca pikiro. Pak Gopur, nanti kepengin cek waras. Nek kangen cek pengin duwe akeh kaya sampeyan ngono. Treke gak kena diuntung saking akeh nyebeki sak gresik trek kula. Sunan Derajat kali piye iki? Cina sa asli, bayar cek pertanian kongsi. Nek kapan pengen suge bu yo? Gak ono dungo mandi kanggo cek suge duit cek waras penyakit. Ngungkuli persane kitab sajiah gak. Nek ayat kursi persane ayat-ayat dalam Al Quran. Ayat dalam Al Quran jumlahnya 6,600. Di persane situ ayat kursi. Ane persane kitab sajiah topo. Kitab sak jagat diperes jadi papat Quran, Zabur, Taurat, Injil. Diperes karek Quran. Diperes jadi surat Yasin. Diperes jadi Fatihah. Pak, Fatihah di dunur yang alam dunia kaki sampeyan cek gak melebun rokok. Fatihah di dunur yang alam dunia supaya sampeyan suge pembangin suargo. Fatihah itu, lo, kan siap ya. Temenan itu ceritanya dua, gak mari-mari ceritanya. Lah Fatihah itu nek digawe donga mandine setengah mati. Fatihah niku nek paling mandi ping pira Pak Gopur? Fatihah 7 ayat ya. 7 ping 7 49 Joko Nugondo. Nek sambut teng napa-napa maca Fatihah ping 49 cos pleng nanti. Ayo sing gak pai-pai lagi sapa? Gak pai-pai rapi maca Fatihah ping 49. Benwalan dolin dongo ya Allah mukum kenten Joko ganteng sing gelem dadi bojoku. Ngono kok bingung. Maca Fatihah. Benwalan dolin dongo ya Allah mukum kok Pak Carik gelem dadi bojoku. Nek to dengane Pak Carik. Bulan bareng ping 49 cos lan sama cacak mandi. Waktu paling mandi tengah bengi. Nomor loro mari salat sadurunge ngadeg. Mari salat sing paling mandi mari salat subuh. Aja ngadeg nandungo. Maca Fatihah. Lho kek napa? Ping pira 49. Ben waladolin donga. Ya Allah, muga-muga payelaran sawah kulone dodol sawah. Maca Fatihah. Ben waladolin donga. Ya Allah, muga anak-anak kula nurut kalih kula nek anak ikam guru. Ngono kok bingung. Penak ya. Tapi kula elingno sing sakane kemanten loro iki bisa ning ndek anak ya kula kandhani. Kamrasane ngoten. Saiki durung di anak ya donga. Dongane nek kangge supaya cek duwe anak ngeten ya. Saman mek banyu sak botol. Banyak aku ini. Saman buka. Saman cakno Fatihah. Ping 7 ping 7 49.
Ben walandole donga ya Allah muga-muga nanti paringi yoga. Nek pun ping 49 lho diombe separo edang kali bojone, kali diopo-opo wetenge bojone. Meteng-meteng lha nggih, ancacak meteng. Rupane apal kula ngene mbok kula nggane donga ya mbok ngatane nggih oleh pirang-pirang kula niku bolak-balik. Ping 49 disebut ana banyu. Banyu ini makai diombe, saya diedah kali diusap-usap no wetenge. Banyu ini banyu sakarpe, tapi jumlah butuh 49. Nek wis duwe anak, nek pengen dia anak kelakuannya apik, pinter ngajine, apik tata kramane, carane gampang. Tok kitab-kitab kon kula waca, sampeyan tukono pakaian anyar, seragam anyar anake. Anak itu seragam. Aja dinggokno dhisik, Pak. Bu, seragame sama gegem dhisik. Dungo paling mati ibu aljannatu tahta agami ummahati sukses anak mau dungo ini mbok bapak nomor loro bapak kan kaya gua gawe semelantan ibu katanya dungo paling mati ibu pakaian sing sama gegem ibu sama ngajak mafati hah ping patang pulau song benwala dolin sepuluh no pakaiannya brus karen dungo tambah saya Allah mugo-mugo terus no dewi. Nah, ayo lampune mati. Sakurep ya sampe urip. Bulan bali iki Bu yo sampe ping 49. Pakaiane anak sampean sirep durung digokno sanu wacana Fatihah ping 49 sampean dongane ben bisa. Mari sampean nggok anak sampean. Ndak digona. Lho kek napa? Sampe delok anak nakale koyo apa malah nurut mangga tadi. Anak malah sregep sekolahe, sregep ibadahe, malah gak beling anake. Panggawe nek kudu beling carane koyo apa wis ora germo jare karene dilekno mendem toare nawangi gak kene dikandani. Sopo anak kuwi lho nek kapan kepengin napa nek wau. Anake sing kudu beling cek waras. Carane gampang, Bu. Iki kanggo kemanten ora elingone. Carane kaya napa nek anak nuwaka supaya waras sak nalika. Kabeh pun diuji coba lho padha karo kedokteran. Iki obate mata, obate kuping, obate irung. Lha kula bangsa ngeten apa? Bangsa kedunganan, bangsa donga-donga. Nek anak nakal, Bu, sampean colok pakaiane anak sama sing nemprek nek kulite. Napa? Sing pake nek wedok kotang terang-terangan gak apa-apa sing pake anak sampean sampean colong sampean gegem sing rapet duwe paling mati nomor siji ibu bapak nomor loro kaya-kaya gegem bocahe gak gegem sing pake terus sampean maca Fatihah ben waladzalil sebenarnya sing pake brus terus sampean donga cara Jawa ya Allah muga anak kula bare waras nakali mocok Fatihah mana benwalan dulu sebelum nak simpah ke mana brus tentunya ya Allah mau kemuka anak kalau hari nurut kali kalau bulan balik ini sampai ping 49 simpah ke diubah di sini gak apa-apa yang buat anak pesing ini iso bulan balik sampai telung dino cos peleng bu sampai catatan cos peleng nah kali anak kue waras nomor jidu mebu ibu sing pake kotang kaose diwaca Fatihah ben walandoli sebulan sampai ping 49 gak napa saged nek anak nakal setengah mati bulan bar sampai telung dino tapi nek anak wis nakal wis kena garis gak eling gak sadar saking nakale sing pake sing mari tuan wacana iki sama gore kuburan ya kita menan lho sama pendem kuburan jelas kuburan sapa sak karepe. Waktu mendem saya niat ya Allah, kula mboten niat mendem sing pake anak kula. Mendem nakale anak kula. Waras-waras. Lho, pun ane lho wis sangat sambuwe ya kale dodo kale kaya itu dodo. Mulai itu ngono-ngono iki mawon. Lak penak ta mosok ngono kok gak iso gampang-gampang. Terakhir niatan Pak Yoku ya. Dungo paling ngandi gak ana ngumpuli jenenge Gusti sing jumlahe 99. Fadhuhu biha jare Qur'an. Nek buta apa-apa genak-genak jenengku kang njaluk pengen. Kakehan lha kok
sang bongsol diperes karek loro Rohman Rohim. Rohman Rohim maknanya maha pengasih, maha penyayang. Niki maknanya podo, tapi iki khasiatnya luar biasa. Bu, nek sampean kok mergawe nek wangel ngene rugi ngono rugi ngono rugi nandur pari pangan tikus. Ojo leren-leren ndonga nganggo asmane Gusti Allah Rahman. Moco tanpa ya ya Rahman ya Rahman ya Rahman. Caca angel bejo. Nek bejo masyaallah kaya kula tepak sedoyo. Nggih pondok dhewe gak ono dadi dhewe mbah ta kanthi. Mosok karo ora ono. Ini ganti contoh gak percaya wong iki. Demi Allah. Tahun 90-an kula sing ganti duit. Gawe masjid tek jaman iku 6 miliar saiki ngoten 40M. Serba songo nopo tenan mesti pondok kidul. Kalau diutangi wong telu, wong bayar. Kaji amnan, kaji masdikan, kaji sapi, mati kabeh. Panggopur nyauri nek wis ndek duit. Durung ndek duit bebas gak nyaur. Temen ngomong ngoten. Saiki 30 miliar. Masjid mari jagaan gak ndek duit. Longgak kalau izin keluar di Malaysia nyuwuk mereka akan rebutan jalan tol patang pulau waru PT ngerebut jalan tol paling panjang di Malaysia lah kok sing pulau suwo jenisnya Raffi Dahara menang patang pulau waru PT sing tak suwo menang Pak Gopur butuh apa? Nyawa utang belum apa artinya di telung pulau Malaysia saya ingin jebannya 6M bebas sama ini sama gak cendung ngono kok bingung gak beda nyontak nge nge Pak Gopur contoh nasi tongkasnya lo contoh nasi tongkas ini dungu ini lau masjid yang luar masjid Sunan Derajat lo bongkar total orang desa pikir gak usah ngerepoti mbak duit teman di pun apa karyawan kok kan ngerbun wadah no masjid yang tingkat telu lo diketuk pondasi kulo duit kan duit turun duit di tuku semen lho niku niku sekitar tahun 2000-an piro 2000 niku pun tak 20 tahun tadi iki dadakan Pak temenan lho pabrik semen Tuban kirim semen ring jalan Sunan Derajat Lamongan rong trontong 150 sak kliru ing pondok Sunan Derajat kliru Banten kali anak buah khas bola. Iki mboten mriki ireng jalan sono mboten kok Pak Direktur ngomong dhewe kok. Goreng pondok Sunan Derajat nggih pun diduno. Barang diduno nggih mecor ngisor mari Pak nganti pirang-pirang. Sak minggu mari tek 1000 sak, 900 sak. Barang wis mari dadakan supire teko nangis nang arep Pak Bopo niku mboten mriki niku keliru. Nek goreng jalan Sunan Derajat lamun gak urus wis entek semene. Salahmu gak dewe ben ono kene. Karena ini direktur pabrik semen ini semen yang sudah ketemu Pak Gopur mata kolor diri direktur ngomong ring pulau goreng pondok Sunan Derajat nah direktur kan konco pulau nah dikarenya gue lah kalau bisa saya Pak Gopur aku tuh pulih diri gak bayar loh mana contohnya kira kamu gono kondi kamu wes kan sama kan diku ini kenapa Fatihah benwalan dolin tuh terus nopo persane Asmaul Husna Allah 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 penting swidak 6 dong Allah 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 penting swidak 6 dong dongo ini cara jaman ya Allah muka-muka pari laris dagangan pun Allah Allah penting swidak 6 sama dong ya Allah muka-muka pari larang sawah pun hidul sawah Allah Allah penting swidak 6 sama dong ya Allah mengkongkanan jodoh enten jodoh sing ayu kami kulo sing kapai-pai rabi ngono beko bingung ojo leren-leren siang dan malam khususnya mari sembahyang apa mana tengah malam modok-modok Gusti Allah Gusti Allah janji no Al-Quran sopo sing jalan mesti dikai Gusti Allah gak bakal ngurayani janji rungu bu Allah Allah penting swidak 6 dulu kenapa tau Pak Gopur swidak 6 jari kotane dari katak tirul azim takdiri Gusti Allah ditoto melalui perbintangan wasyam syuta jirili mustaqor swidak 6 itu dari kata-kata Allah alif lam lam hak ini dihitung alif 1
lam 30 hak hampir suika tapi ku coro hono coro kono apa jadinya berarti Allah niku hurufnya ini di total jumlahnya suika coro undang-undang persuuan perdungonan wong ni mari dikir Allah peng suika sama ngapai canone itu kabeh Gusti Allah gawe kaya ngono iku takdir Gusti Allah. Contoh napa kabur jowo abaja telu ya. Wo abaja denawa 6. Jo telu 6. Jumlahe piro? 6 tambah 3. 9. Cara perbintangane lho, kek napa nok Jawa iki nek gak 9 gak iso gedhe. Kerajaan hurufe gak 9 buyar ilang ceritane. Demak 5 ilang bekas gak ono. Tapi sing songo kabeh iso gedhe Indonesia itu. Piro? Songo. Pancasila itu. Songo. Majapahit itu. Songo. Borobudur itu. Songo. Singosari itu. Songo. Paling kula Sriwijaya itu. Songo. Surakarta itu. Songo. Siliwangi itu. Songo. Pejajaran itu. Songo kabeh kok. Ketepaan tak goblok ketepaan iku Gusti Allah sing nata. Padha kali niku wau Kanjeng Nabi sedo umure suwika 3 6 kali 3 9 Siti Khadijah suwika 3 9 Abu Bakar suwika 3 9 Umar suwika 3 9 Utsman 7 loro 7 9 Ali suwika 3 9 kabeh kok. Bab iku sing kebagi swarga benjing ya wong Jawa bejo kalewono jumlahe 9 pun ngono kok gak iso. Iki anu perbintangan Pak. Kula ngeten iki sami kula tata diulangi kiai nang pasuran dia sampe kosuke dhuwit mbangun pondok tanpa tarian. Mergo napa? Ngene ka mergo perbintangan ngeten iki. Lho, pun iki dengan kali-kali Pak Yai tak perdodo kakean wong. Dadi kula tugase namung saged ndongakno ndongakno malih, donga cara Jawa. Kula nggih ya Allah, muga-muga ingkang kempal tembring sedaya kados keluarga ingkang gemah pripat Cinawi gampang sandang pangane seger warasan awake selamat donya akhirate disepuro kabeh dosane gampang rejekine adoh blaine akeh dhuwite rukun kali tangga kiwa tengene subur kabeh tandurane lungo kabeh penyakite ya Allah muga-muga ingkang kempal temriki pengin grutuk-grutuk bareng-bareng mlebu swarga sedaya ing kemanten lali muga-muga kemanten loro nang gadah yoga sing kata amane pun nggih cekap semanten napa ya dan yang critakno muga-muga manfaati kangge panjenengan sedaya mulai wonten kasare sirahe bangsa ini kula namung saged nyuwun kul akhiri wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.